걸렸으나 불안나 야자대자 선마방 대구 선마 선마의 답야 이히 오빠 예 어스 오빠
Ya, tapi ayo, mas, ya, gitu. Oh, tak dapat kami juga. Ya, tiga kami. Mas, tidak berkenan. Ya, ayo, Mas. Ya. Oh. Oh. Mas. Iki pendanang cewek lagi. Ayo su, tanjane su. Sumpah. Musuh cewek ke sini lambut loh. Aku ngecutnya gila. Modelnya kayak jongkrek. Terakhir ya macur. Jongkrek. Jongkrek ngapain? Rasa aku podo ae. Wah, wis jadi jago aku katarak. Wah, tidak. Lah pengen disumpulin apa wi? Iya. Enggak, laku nih kayak ini mau bisa wong ya. Nih, mau baru nasi. Kenapa kalian saya ini apa? Bisa. Lanjut.
Enak bola, Benjamin. Man kon joget dorongan. Kenemenan nih. Piye? Wah, lah ngono ya. Lah ngene piye carane? Piye? Oh ngono ya. Lah terus ngene pas kalah ya. Saya coba tak ben iki sing tenanan kok dodolan. Ayo.
Ya, terus. Ayo, terus. Ayo. Ayo. Ya, ayo. Ya. Ya. Terus ayo. Ya. Oh, ya. Pena kau iso. Kau Limping. Ngobrol kau Agus nang kau iso. Kalan to lorong goblok. Sing penak. Kalan to. Bener wis tani dhewe. Ora tapi. Ngomongi kowe. Ana susu kok rasa pop mie. Ayo. Nah, orang kan ketok montok. Yuk. Aduh, jangan kayak teh sindir. Lah ora kuwi lho. Kok sindir barang kok garap lho? Enggak, sindir kuwi lho. Kayak roro wekku. Ora. Ya, Senane anak kuwi. kuwi anak mati. Kuwi anakku setengah bentong setengah lamang iki. Ayo. Pas. Ya, aduh. Ayo supaya joget. Sisi joget. Sisi ben mulai. Yo. Buka pas. Oh. Samono prabane jiwa loro ya sikat hati.
Gunung Prapanira Prabu Sakura Nyata bisa sabda mati bersama Amuk-amuk daya kaca Gocek lamate Singa kumbang pranyata Ambebayani gawe tenan sesama yena kenapi
Thank you.